Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, alhamdulillah pagi hari ini kita masih dapat bertemu kembali dalam keadaan selamat tanpa ada halangan suatu apapun. Semoga Allah senantiasa menyertai kita dengan hidayah dan ridhonya. Apa yang akan kita baca semoga membawa manfaat bagi kita sekalian fiddini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, sebelum kita lanjutkan di dalam kita membaca kitab Irsyadul Ibad, marilah kita awali dengan membaca suratul Fatihah biniyati du'a wassalamah ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajmain. Summa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassolihin wassohabati wattabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila jami'i masyayikhina wa ustadzatina wa abaina wa ummahatina wa ila mu'allif fadhal kitab syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaytan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, pagi hari ini kita masih melanjutkan di dalam tatanan kita melakukan sholat berjamaah. Beberapa waktu yang lalu telah disampaikan bagaimana dengan makmum. Ini masih di dalam tata cara kita menjadi makmum. Walaupun barangkali imam melakukan sholat dengan bagus, tapi makmumnya ini pun juga harus memahami apa yang dilakukan sebagai seorang makmum, agar dalam kita melakukan sholat berjamaah bisa berhasil terpenuhi apa yang dijanjikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di samping sholat kita itu sah, kita pun juga akan mendapatkan kelebihan dari kita melakukan sholat berjamaah berupa pahala yang telah dijanjikan oleh Allah lewat junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian apabila ada seorang makmum yang tertinggal, kalau dalam kitab dikatakan sering disebut dengan
Mum Mas itu. Para mitra suara kiri yang kami hormati, dados menawi wonten tiang berjamaah, makmum niku ketinggalan, ngaten, kepengker kawula matur, ukurane wong ketinggalan rakaat iku nek wis ketinggalan tumak ninai imam di dalam rukuk. Dados nggih nuwun sewu, umpamane ngaten, makmum ngaten menemukan imam sudah dalam rakaat yang terakhir. Dalam rakaat yang terakhir, umpamane duhur nggih pun rakaat yang keempat. Umpamane asar nggih pun rakaat yang keempat. Umpamane subuh sampun rakaat yang kedua. Imam sudah ada dalam membaca surah. Ngaten. Di Fatihah yang dibaca imam sampun mantun. Imam mau surat napa surat Al-Qur'an. Niku nek kita mireng kaya salat jahriyah, salat maghrib, salat isya, salat subuh. Ngaten. Nek imame niku sampun maca surat, makmum ngaten begitu kita niat pamane subuh usolli fardhu subhi rakaataini makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar. Kita langsung maca Fatihah. Kok umpamane Fatihah kita niku dereng selesai, makmum sampun rukuk, kita manut melok rukuk, boten ditutukno maca Fatihah. Walaupun kita maca Fatihah niku namung pikantuk sebagian dari beberapa ayat. Imam rukuk, kita melok rukuk. Ngaten, kita melok rukuk. Lajeng Fatihah la menika kita pikantuk kados bonus nggih manut imam. Niku para mitra suara kiri yang kami hormati. Walaupun yang kita baca itu hanya awal dari surat Al-Fatihah. Niku nek kalau kepengker kita sampun dipun engetaken kados mekaten. Tapi umpamane dadak makmum niki wau maca napa kaya dene imam sampun maos surat, lajeng ngoten makmum niki wau sik menangi ngoten dados umpamane sholli fardhu subhi rakaataini makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar. Kita sik nembe Allahu akbar, makmum sampun rukuk, itu ya melok ngaten. Dadi selagi kita niku mboten ketinggalan rukuke imam, kita tasik pikantuk bilangan rakaat. Mila ojo nganti umpamane dadak kita sik kawit Allahu akbar, imam sami Allahu liman hamidah. Lajeng kita nutukno dhewe melok napa moro-moro rukuk padahal imam wis sami Allahu liman hamidah. Niku berarti kita sampun ketinggalan rakaat. Ojo kadik diuber, kita mboten dadi salate. Ngeten. Ada moro imame sampun sujud, kita sik rukuk. Ngeten. Imame longgoh saking tangi sangka sujud, kita nembe sujud. Dadi koyok nguber toh akhirnya nanti bertemu pada tahiyat umpamane. Lho niku salat kita mboten dadi. Ngaten. Mboten sah. Jalaran nopo? Pun mboten menangi rakaate imam. Dados kita padahal niku wau moro-moro kita rukuk padahal imame wis iktidal. Lah niku mboten dadi. Nggih, dados sing apik ya nopo? Menawi kita sampun ketinggalan kados mekaten, kita niat sholli fardhu subhi rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Nih, lajeng kita nopo ibarate imam sampun tahiyat, kita langsung lungguh mawon. Badane kita niat sholli fardhu subhi rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar.
imam sampun lungguh tahiyat, kita ikut lungguh. Nggih, ikut lungguh. Lah kita maca napa ya maca kaya apa sing diwaca kali imam. Imam tahiyat nggih kita maca tahiyat. Imam salam kita ngadeg Allahu Akbar langsung maca Fatihah. Kita mbot napa dereng angsal bilangan rakaat tapi oleh ganjarane berjamaah. Ngaten. Nggih dados kita napa dugi niki wau imam sampun sujud umpamane nggih kita lajeng niat kita tenggo. Kita tenggo imam nimpun tahiyat niki wau kita niat usolli fardhu subhi kita langsung melok lungguh. Dadi mboten maca napa-napa kita. Nggih nambung takbiratul ihram niku wau Allahu Akbar kita langsung lungguh. Imam salam kita ngadeg ngeten durung oleh bilangan rakaat kita langsung maca Fatihah rakaat pertama oleh ganjarane berjamaah ngeten. Lajeng nuwun sewu para mitra suara kiri yang kami hormati, umpamane kadang-kadang wong sing jenenge imam iku kadek ana klirune ngeten, mestine imam niku lungguh tahiyat akhir sampun selesai 4 rakaat nisbati salat asar duhur utawa isya, utawa mestine wis 3 rakaat imam niki lungguh tahiyat akhir nggih salat maghrib umpamane tetek ngadeg imame wis dielingno kali makmum. Misbati wedok ngeten gimpun keplok, misbati lanang gimpun moco subhanallah, tapi imam niki wau duko mboten mireng, duko dos pundi, sik tetep nerus no ngadek. Berarti imam nambahi rokaat ngeten. Gimergo songko nopo lali, tapi wis dieling no mboten mireng. Lasing dadi masalah iki makmumi dos pundi. Apa melok ngadeg nambahi rakaat kaya imam. Napa kita niku terus pundi ngeten. Lah iku nek ana aturane syariat agama imam ngadeg nambahi rakaat niku wau krana kliru, lali utawa terus pundi sampun dipun engetaken tapi mboten napa mboten mireng utawa kitus pundi, makmum aja melok ngadeg. Ngaten, makmume ya napa lungguh tahiyat akhir. Kita niku nek sik setia nunggu imam entenono kali lungguh niki wau, kali kita maca tahiyat akhir entenono sampai imam lungguh, imam tahiyat akhir, imam salam baru kita nembe salam. Iku nek imam makmume nggih nuwun sewu gampangane sik nutuk no melok berjamaah setia ngenteni imam salam. Kita mboten oleh ngoten koyok disi'i kecuali nek kita niku ono niat. Dadi mboten kok adik muni no lesan mboten. Lho imami kok ngadek diling no kok dak mboten paham umpamani towo mboten mireng. Sedangkan makmum niki kesusu umpamani ngaten wis dak ngenteni mak dak ngenteni imam. No ati ku terus niat ofarokoh misah kali imam. Tadi kita tahiyat dhewe salam disi'i ngaten mboten kok disi'i wong kita pun niat ijen ngaten terus niat mumfarid niat mufarokoh sembahyang dhewe niku nek umpamane imame kelintu ngantos nambahi bilangan rakaat siji kali nek kita salat dhewean lah ngoten sholat ijen kita nih sholat ijen tanpa berjamaah kita ragu ngeten telu tak papat loro tak telu ngeten kayak kita milih sing boten ragu wau telu tak papat ya milih telu loro tak telu ya milih loro ngeten niku umpamane nek kita sholat dhewe ya niku kita berjamaah
imamnya mungkin nggih kados ngaten, ada semacam keraguan atau mungkin nggih pancen lali ngaten. Jenenge imam niku ya menungso, kate duweni napa salah, kate duweni napa lali. Dados kepengker kawula matur, nek ana imam keliru, elingno. Carane ngelingno ngaten. Nek jaler nggih maca subhanallah, nek estri ketok. Sing ngelingno sapa? Ya sing ngatik burine imam. Maca wong sak jamaah sak langgar. Maca kabeh utawa keplok kabeh mboten. Niku tata carane kita ngelingno nek ana imam keliru. Dados nggih sami lah aja umpamane imame keliru dadak mboten dielingno tapi dirasani. Ngoten. Bareng wis mari salate dirasani ngalor ngidul imam opo. Imami dak ngerti keliru anu. Nggih mboten enten hasile namung dirasani. Lah niku sami mawon kakali sing kados ngaten menika kepengker kawula matur. Toto aturane wong sholat berjamaah iku kenek digawe toto aturane noto masyarakat. Ono pemimpin salah nek dirasani ngalor ngidul yo dak ono gawe ne opo-opo. Tapi sing apik ya nopo dielingno. Carane ngelingno yo aja dielingno nek ngarepe wong akeh. Ngaten. Imame utawa pemimpine keliru. Dadak si syuting nok ngarepe wong akeh iku duduk ngelingno. Nek jare Imam Ghazali kepengker kawula matur iku jenenge ngelokno. Mboten oleh sing kaya ngoten. Walaupun kita makmum oleh kok ngelingno imam, walaupun kita niki ibarate wong biasa oleh kita ngelingno pemimpin kita tapi dengan cara ingkang sopan, dengan cara ingkang sae. Ngeten. Pun lajeng kita terusaken wala yasihu ngoten nggih wala yasihu lan ora sah apa iktida'uhu manute makmum biman kelawan wong yak takidu kang nekataken sapa wong butlana salatihi ing batale salate wong dados ngaten kita sing jenenge berjamaah api niku aja kadhek duweni curiga nyono ngaten kok nang kadung imami batal ngono ya apa ya lak terus aku iki manut ambek wong sing batal lak ya dak dadi nah niku nek kita niku umpamine kita lak ampun mboten ngurus ta mboten ngurusen niku apa imam iki mau batal apa iki to mboten terus selama kita mboten neruh nggih kita niki manut kalian imam wong kita mboten neruh aja kadhek duweni penyono sing kaya ngoten tapi nek kita niku ngertos imam niki wau batal kok diteruseno ngaten ya makmume mboten sah wong imame batal diteruseno dadak makmume teko melok mawon melok batal nggih mboten dadi ngaten wala koriun lan ora sah sapa koriun manute wong kang apik maca Qur'ane bi ummiin kelawan wong kang bodho yukhilu kang ngowahi sapa wong sapa ummi wau bi harfin kelawan sijine huruf minal fatihati kang tetep ing dalem huruf-hurufe surat Al-Fatihah. Ka'arota bi al-sago. Dadi koyok manute wong nopo arot wong kang al-sag niku nopo nggih koyok ilate niku pedal utawa gagap ngoten. Dadi boten cetha macane huruf niki wau. Nggih, boten cetha. Padahal sing makmum iki lho ana wong sing pinter maca Qur'ane apik. Dadi boten dadi nek ana wong maca Qur'ane apik, dadak makmum ambek wong sing maca Qur'ane boten apik. Nggih niki wau.
nopo hurufe ngantos ndadosaken berubah. Berubah huruf enten kene surat Al-Fatihah. Ngaten mulane kepengker kita matur, kita niku nikmatus imam deleo wong sing apik maca Fatihah, maca Qur'ane. Ngaten. Dadi wong sak kampung iku lho sing paling apik sapa maca Qur'ane, iku sing kita dadosaken imam. Lajeng dipun terangaken walawi tada lamun manut sapa makmum biman kelawan wong dunahu kang nyono sapa makmum hu ing imam hu ing wong qorian kang pinter macane au ghairu makmumin utawa kang liyane makmum fabana mongko pertela sapa wong umiyan wong kang bodho wacane. Terus dewe kitab dipun terangaken nggih au makmum utawa dadi makmum aada mongko baleni sapa makmum. Terus dewe kitab ana wong berjamaah disangkakno iki mau apik wacane ngaten wis sampean bae sing dadi imam disangkakno wacane apik, ternyata dadak wacane mboten karu-karuan. Fatihae mboten bener, mulai teko bismillah mawon sampun mboten sae. Lah nek ngatos ngaten, makmume yak napa baleni salate. Ngaten nggih, dados nek dikira apik ternyata mboten apik. Moko makmum niki wau kudu ngulang salate. Ngaten mergo ternyata imame ngoten baleni salate. Ngaten. Wakada lan mono uko wajib baleni man wong jahluhu wa biman ngoten. Wakada lan kaya mengkono wajib baleni biman kelawan wong jahluhu kang utawi bodhone wong fil jahriyati kang tetep ing dalem wacan kang bangsa jahriyah. In asarro lamun ngalonaken sapa wong. Dados umpamane teng mriki dipun aturaken. Nek makmum ngeten nggih kali tiyang dadak imam niku mboten paham. Iki mestine salate salat maghrib mboten dadi imam utawa salat isya. Dada imame niki wau mestine diwocane Fatihah iku diwoco banter, dada diwoco alon mboten banter. Lho sing kaya ngeniki wau umpama ni pancen piyambake mboten paham, mboten ngerti, saking ginak nuwun sewu bodhone ngeten. Ngeten nggih, mulane ojo kok milih imam iku mergo didelok potongane api bongi gagah utibae ya jadi delok gagah api potongane tapi kaya apa wong ku ngerti napa mboten kali toto aturane wong salat berjamaah ngoten dadak mboten paham oh iki mestine diwaca banter dak paham dak ngerti kita ugi wakadha semono wajib baleni salate makmume ngoten. La ora, in bana ngoten. La in bana dahadasin. Ora, la in bana lamun pertelo, sopo lamun jelas ngoten ini sopo imam. Iku dahadasin andueni hadas, auna jasatin. Utawa najis khofiyatin kang samar alal makmumi ingatasi makmum. Ya nopo ni umpamani imameniku nginun sewu hadas utawa nggawa najis tapi makmumi daruh wong dak weruh kok ngeten apa baleni ta salate mboten wong dak weruh makmum niku lho mboten ngertos. Seje nek makmume ngerti. Lah nek wis mari baru weruh. Ana sing kandha. Imame mau yo tak kandhani sampean.
aku kerungu koyo ilu ngentut kok diterus seno. Nah ini kan ngerti ngoten ya baleno no solate. Nah ini boten ngerti sak terus ya boten ngerti yo. Nopo mawon nek kita niki boten ngertos imame niku batal kok diterus no makmune boten ngerti sampak sak terus ya boten ngerti imame gowo najis makmume nggih mboten ngerti. Ya wis iku tanggung jawab e imam, mungkin to mboten ngertos kok makmume. Ngaten. Lah mila balik malih dumateng ingkang nginggil, nek ndelek imam iku aja ndelek imam sing bodho. Pemimpin bodho didadekno pemimpin ya kalang kabut makmume. Ngaten? Nggih, sami kados ngaten menika. Makmume mboten ngertos nek katane imame bodho. Kaya napa malih mboten ngerti, ngaten. Lajeng para mitra suara kiri yang kami hormati. Niki wau. Da hadasin au najasatin khofiyatin alal makmumi bihaisu lau ta'am malaha. Kelawan sekirane lamun angen-angen sapa makmum ha ing najasah walam yaroha mongko ora weruh sapa makmum ha ing najasah. Boten ngerti, tadi ojo katik duweni curiga niku wau, ngaten. Pun. Ojo katik duweni curiga. Makmume ku duweni najis apa dak mantep. Wani dadi imam iki mau, mesti yo imam wis paham, wis imame ngerti. Ngaten, nek najis iku dak oleh digowo salat. Ngaten nek batal iku yo dak oleh diterusno salate, iku wis paham, ngaten. Wa yukrahu lan den makruhaken. Benten nih. Makruh niku nopo? Makruh niku umpama diterusno ya dak opo-opo, tapi luwe apik mboten. Dadi hukum makruh iku nek dilakoni mboten napa-napa, nek ditinggal lebih bagus. Ngeten. Wa yukrahu lan den makruhaken. Sopo opo iktidaun manut tegese makmum bifasikin kelawan wong kang fasik. Wong fasik niku napa? Wong sing kendel nglakoni dosa. Kita niku pun roh nek wong iku ahli nglakoni dosa. Yo main, yo matet, yo matun. Lho dadak dadi imam. Ngoten. Makruh kita makmum kali tiyang ngoten wau. Nek kita weruh nek wong iku nglakoni perbuatan fasik. Au mubtada'in. Utawa wong kang gawe nglakoni bid'ah, bid'ah dolalah. Ngoten. Nglakoni perkara sing mboten nate dilampahi kali Kanjeng Nabi, tur perkara niku mboten sae. Ngoten. Terus kita mboten napa nggih dipun makruhaken makmum kali tiyang sing kados ngaten. Wa illam yujad senajan ora den temu, ngoten nggih sapa ahadin wong suwiji siwahuma liyane wong loro wae. Nok kampung lho dak nok maneh ya wis wong loro iku. Siji fasik, loro ahli nglakoni bid'ah. Bid'ah dolalah. Ngoten. Dak nok maneh iku ya tetep makruh. Kita makmum kali tiyang sing kados ngaten wau. Pun. Wa kuriha male. Wa kuriha lan den makruhaken. Apa ta'am mudhumu koron koronatil imami. Nyejo barni imam bil arkani kelawan piro-piro rukun hatta salami sehingga rukun kang arupa salam. Dadi sing jenenge imam napa makmum, kita niki makmum iku aja barengi rukun sing dikoni kali imam aja dibarengi. Ngoten, dadi gentenan, beriringan. Barengi hukume makruh. Tapi mboten kok ngantos ndadosaken batal salat mboten. Mulai malah nek takbiratul ihram barengi dak oleh. Bisi apa maneh ngoten tambah dak oleh. Dadi beriringan Allahu Akbar, langsung makmum Allahu Akbar. Nggih, terus beriringan, segala rukun beriringan, ngoten. Nggih, mboten kok ngari mboten. Nggih sampai imame wis sempurna kawit nglakoni rukuk umpamane ngoten Allahu Akbar sampai imame wis tangi rukuk kita kawit rukuk mboten. Dadi Allahu Akbar imame rukuk
kita nututi melok ruku, imam iktidal kita melok iktidal, nanti terus beriringan. Ngeten, tapi sedaya rukun kita beriringan. Ojo nopo nggih barengi niku hukume makruh. Nyejo barengi hukume makruh. Hatta salami sehingga salam. Assalamualaikum warahmatullah. Imam nggih kita beriringan. Imam warahmatullah kita nembe noleh nengen assalamualaikum nopo kita nembe uluk salam, kita nembe salam ngot. Imam diam sejenak, mulai kesempatan makmum miwiti maca Fatihah. Ngeten. Dados kita maca Fatihah. Imam maca surat niki wau, nek kita maca Fatihah wis mari. Imame maca surat, kita rungokno mawon. Ngeten. Dadak kita durung mari maca Fatihah namung sebagian, imame macani surati pendek. Imam ruku, kita ya melok ruku. Nah, ini kita bareng umpama nih. Imam bismillahirrahmanirrahim. Kita melok bismillahirrahmanirrahim. Jalaran apa? Nek kapan sampak ngenteni imam rampung maca Fatihah? Amin bareng. Baru kita bismillahirrahmanirrahim. Kita mboten iso. Ngaten. Nek jare tilai wong Gresik koyok keblewaran ngoten lho. Imam maca surat kita sik nutukno maca Fatihah ku dak iso. Sisi tengen kerungu imam maca surat tapi sementara lesan kita nutukno maca Fatihah mboten saged. Dadi koyok maca Fatihah e ketatil-tatil dak urut ayate nggih kula ngarani keblewaran wau. Lah nek ngono kaya apa? Beriringan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin kita melok alhamdulillah. Tapi mboten barengi, beriringan. Krana ana alasan sing kados ngaten kala wau. Utawa dak iso nek aku maca Fatihah ijen dak iso. Ngaten. Dadi selalu beriringan, ngoten. Wa takhallufu lan ngari anhu saking imam ila farohi rukni tumekana maring rampunge rukun. Ngaten. Wis mari rukuk sempurna oleh rukuk kawit napa baru tangi sami Allahu liman hamidah imakmume kawit rukuk dak oleh ngoten niku nggih termasuk lampah wakuriha niku wau wamfiratun enten malih wamfiratun lan mencil anis sofi saking barisan wong iki barisan anis sof barisan jamaah sofi niki wau iku nek ngarep sampun penuh ngaten makmum gawe barisan malih di belakang shof yang pertama ngaten dados mangke arai kita ngadek onok burine imam onok wong teko mane arai nengen ngaten niku kok umpamane barisan pertama niki penuh damel barisan malih sing nomor loro barisan kedua kita ngatik onok burine imam barang kedua lajeng mangke nek wonten tiang malih arai nengen ojo mencil dhewe adoh songko imam ngeten dadi wamfiradun lan mencil anis sofi saking barisan niku imami onok ngarep jenenge onok paimaman dadi onok makmum mencil senden temboke sing onok buri lan niku makruh ngeten wawuku fudzakari lan mandeke wong lanang alfardi kang ijen an yasaril imami saking kiwone imam ngeten wawaro ahu lan ing dalem burine imam dados nek ono wong lanang makmum ngeten
ijen sing api ngateke nok ndi ana sebelah tengene imam. Dadi ojo ngatek ana kiwone imam utawa ana mburine imam. Nggih dadi salat jamaahe. Cuma Kanjeng Nabi mboten demen sing kaya ngoten niku mergo wis ditata kali Kanjeng Nabi. Nek ana wong lanang teko ijen, ana wong salat ijen, dadak wong ten tiyang jaler ndugi. Ngateke nok ndi? Ana sebelah tengene imam, ojo ana mburine imam, ngoten. Nanti ana sebelah tengen, ojo sebelah kiwone, ojo sebelah mburine. Lajeng wa mutaakhiron. Oh, ngoten nggih, sampun. Wa muhadhiyan lan mancere imam, lahu mancere makmum lahu maring imam, wa mutaakhiron lan mundur lahu maring imam kasiron kelawan akeh. Dados ini ana makmum ijen mesti ngono ana tengene imam tetap mundur sampai pirang-pirang meter umpamane 5 meter tanpa ana mburine perkorone senden tembok lah umpamane kejaba nek pancen ana udure napa-napa niku nek ana udure nggih ya napa malih aja ngados sangka imam padahal mboten nenten malih sing jamaah ngoten pun titik sampun iklam weruwa sira sampun niku wae toto aturane kita ngelampai sholat berjamaah ditoto mulai ngadeke mulai mocone lan sak piturute iklam weruwa sira annal jamaata sak temene jamaah iku tata ada bisa hasil apa nekani jamaah ayas kutu tegese gugur apa ismu tarkiha dosone wong kang tinggal jamaah ma'ahadzihil makruhati ing dalem sertane ikilah piro-piro kemakruan lakin tetapine layak sulu ora hasil opo asawabu ganjaran alaiha ing atase jamaah kama asa irima koyo ing dalem sertane sekarine barang yukrohu kanten makruaken min haisul jamaati hali tetep saking arai berjamaah. Dados sing niku wau dipun terangaken makruh-makruh lho umpamane kaya dene napa nggih makruh hukume makmum kali tiang ingkang boten tiang fase makruh sengaja barengi napa tingkai imam ing dalem rukun umpamane makruh boten kok ngantos ndadosaken batal boten tapi umpamane enten si jine deso wong berjamaah iku onone ya wis ngono ku mau ngelakoni makruh-makruh ngeten iku mau ndak ono maneh ya napa malih lah sampun gugur monggo ngoten mergo wong sak deso iku ono musolae dadak situk dak ono sing jamaah sebagian pendapate para ulama dosa kabeh wong sak deso mergo hukume wong salat berjamaah wonten pendapat fardu kifayah kata ono wong berjamaah tapi sing dilakoni ya makruh-makruh ngoten niku mau terus pun dia apa ya dosa kabeh ta wong sak desa mboten wis iso gugurno nggih gugurno napa yaskutu ismu tarkiha ma hadhil makruhat ngaten walaupun mboten hasil ganjarane berjamaah tapi iso gugurno dosane wong sak desa senajan ana wong sing jamaah modele kaya ngoten niki wau. Ngaten. Niku nek kita angen-angen para mitra Suara Giri yang kami hormati saking pentingi wong salat berjamaah. Ngaten, dadi ojo nganti ana langgare ana masjide ana dadak sitok lho dak ana sing jamaah. Senajan oleh jamaah iki mau imame sitok, makmume sitok dadak mencil pisan. Ambek imami, imami ngatek nok pai maman, tadak makmumi sendian tembok, lo umpamani, kados ngaten niki wau keadaan ni, tapi se isong gugur no, nopo koyok dini dusone wong sak deso sing dak jamaah niku wau. Nah niki para mitra Suara Giri yang kami hormati, senajan no tamboten oleh ganjarane berjamaah, tapi isong gugur no saking pentingnya pun.
Wakola lan dawuh sapa ba'dhum setengah ulama intifaul fadilati utawi ora anani keutamaane berjamaah iku yalzamuhu majipaken apa intifa apa alkhuruju metu anil mutabaati saking manut ing imam hatta yasiro sehingga dadi sapa makmum iku kal mumfaridi koyok salat ijen wala tasihu lan ora sah lahu kedue makmum apa al jamaatu berjamaah. Loh, pendapat niku pancen yo beda-beda. Wonten pendapat lintu, lan nek dak hasil ganjarane berjamaah, ngoten yo padha karo sembahyang ijen. Ngoten nggih mboten layasihu lahul jamaatu. Dadi napa nggih yo dak direken apa-apa. Ngaten. Niku pendapat ngaten. Dadi senajan ta modeli koyo ngoten niku wau wonten pendapat wis dadi hasil jamaah senajan ora oleh ganjarane berjamaah. Tapi ono pendapat male lan nek modele ono makmume mek situk imame ono ngarep nang makmume senden tembok ngaten niku wau yo direken koyo salat ijen dak dadi salat jamaah. Nggih wallahu a'lam. Ngaten. Pun niku pun titik faedai toto aturani sing dadi imam sing dadi makmum sholat berjamaah dados kangge kita sedoyo para mitra suara kiri yang kami hormati wonten masyarakat kita nggih sak boten-botene ono musola ono masjid ojo nganti sing jenenge musola utawa masjid niku boten kerawat ngoten boten tahu tinggoni berjamaah sampak umpamane belduk nggih belduk boten kawurus lan iki sampun ngantos dados sijine masyarakat niku didelok kaya apa masjide kaya apa musolae ngaten nggih nek iso ya kita makmuraken sing jenenge musola utawa masjid damel salat berjamaah ngantos Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam angsali maringi pepenget ganjarani koyok nopo wong sing sholat berjamaah walaupun ibarate koyok dini sholat berjamaah niki wau ono petir pun lampai dinding pinten tiang ono imam ono makmum pun titik lajeng babu sholatil jumati nek wis mari toto aturani sholat berjamaah enten ngeriki dipun aturaken sholat Jum'ah nggih nun sewu kangginipun para ibu-ibu pancen boten dipun wajibaken kita ngelampai sholat Jum'ah iku wis kaya dene kebijakan agama kadang ono wong wedok-wedok nuntut lah iya cek enak iya bapak-bapak iku iso ngelakoni sholat Jum'at iku jarine Kanjeng Nabi riyoyone wong Islam ganjarane iso nebus dosa pendak Jumat. Cek senenge nang wong wedok-wedok kok dak diwehi kesempatan sing kaya ngono. Nah, para mitra suara kiri yang kami hormati, kita tiyang estri, cek mboten protes. Ngaten? Diparingi dening Allah Taala kaya dene munggu akeh-akehan ganjaran ngoten. Nggih nuwun sewu. Wong wedok niki diwehi pinten-pinten kelonggaran. Ibarate koyok bonus ngoten kathah sanget sing bapak-bapak mboten diwehi. Napa? Kathah sanget wong wedok-wedok nih ganjarane kathah. Apa maneh nek pun enten hubungane kalian kita urip berkeluarga. Wong wedok niku masyaallah diwehi kali Allah Taala keringanan. Sak wulan prei seminggu. Wong lanang mboten datang bulan dan niku dak oleh ngelakoni sholat wayi Ramadan ya dak oleh ngelakoni poso apa kurang tah ganjaran kita mergo dipotong boten sholat seminggu setiap bulane boten tiang estri kapan datang bulan ridho nampani nopo nggih
kodrat ingkang kados mekaten. Pancene khusus kali Allah diparingaken dateng anak putune Nabi Adam sing wedok-wedok. Iku kali Allah Ta'ala tetep kita niku diganjar. Nek ridho kita lampai, ngoten tetep kita diganjar kali Gusti Allah. Wong wedok-wedok nih, nek kapan keleresan datang bulan, iso ndadosaken nglebur dosa, nek kita saged nerima kanthi apik. Ridho ngelampai ingkang kados mekaten. Wong lanang boten. Enten malih umpama nih, tiang estri hamil, bapak-bapak boten. Iku sangang bulan 10 dino. Awane diganjar koyok poso, pengine diganjar koyok kiamulel. Senajan umpama nih, kita boten poso, kita boten kiamulel. Tapi ganjarane koyok ngoten kangge tiyang ingkang hamil. Selama hamil awane diganjar koyok poso, bengine diganjar koyok kiamulel. Nggih, apa maning kok nglahiraken. Masya Allah. Sik nglarani ngoten tok, dosa wis dibuseki, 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 bayine lahir. Ibuke dosane entek resik. Koyok bayi sing dilahirno saking ibune niki wau. Resik dosane disepuro kabeh kali Gusti Allah. Lah iku nek kita umpamane kate iri-irian perkara ni ganjaran kabeh iki wis Allah sing nata. Mergo napa daniya umpamane wong wedok-wedok niku diwajibno salat Jumat. Iya sing dak duwe anak cilik, sing duwe anak cilik koyok nopo didekek di anake daniya ramene embonge daniya ramene masjide tetet wete wong wedok lak ngoten. Dadi Islam niki wis bijaksana oleh noto wong wedok-wedok dak wajib nglakoni salat Jumat. Koyok opo ramene embong lanang wedok dadi sitok lho dak sido salat Jumat nggih sido nopo ya sido semeruwet no embonge padha ndelek kepentingane dhewe-dhewe dan yo beke masjid kaya apa. Dadi wis Islam niku bijaksana wong wedok-wedok mboten diwajibaken nglampahi salat Jumat. Ngaten. Nah, kranten menika para mitra Suara Kiri yang kami hormati, sing diwajibaken nglakoni salat Jumat niku bapak-bapak. Quran sampun ngengetaken dateng kita. Qala Allahu Ta'ala, qala wis dawuh sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina, weling-eling wong akeh, amanu kang podo iman sapa ladzina. Idza nudiya, tatkalane den undang. Ngoten, lis sholati maring sholat min yaumil Jum'ati saking dina Jum'at. Fas'au mongko budhalo sira kabeh ila zikrillahi maring zikir ing Allah tegese budhal salat Jumat. Wadharu lan padha ninggalo sira kabeh albai'a ing dodolan. Zalikum utawi mengkono-mengkono fas'au ila zikrillah iku khairun luwe bagus lakum kedue sira kabeh ing kuntum lamun ono siro kabe iku tak lamun podo ngerti siro kabe. Dadi nek wis ono undangan budal sholat Jumat, ngaten. Dadi wis toto-toto sholat nopo dino Jumat benjing dipun aturaken. Entene fasal meniko koyo opo yo mulyane dino Jumat. Dipun nameni Sayyidul Yaum iku ngono penggedene dino. Mila kangge tiyang Islam dina Jumat iku minangka dina sing paling mulya diantara dina sing ana. Ngaten? Lah sehingga supaya kita niki oleh nglakoni salat Jumat khususe kangge para bapak. Jam niki wau mboten ngantos jari wong Jawa ngarani notor-notor, lah ngoten nggih. Dadi ditata. Mulane nek rumiyin niku lak pancen libur niku Jumat. Wong nyambut gawe Jumat prei.
nopo koyok dini toko Jumat prei pemane arek sekolah sekolahi sekolah agomo libure Jumat dan iku pun pas ngaten nggih sak mangkin kathah ingkang pun berubah lah terkadang nek kita wangen-angen arek-arek niki wau buyare jam pinten manjingi salat Jumat iku jam pinten ngaten dadi koyok dini kupu-kupu ngaten ditoto sing apik kangge nek kita umat Islam Jumat niku merupakno dina mulya nek jare wong Jawa ngarani dina kramat ngaten dadi idza nudiya li sholati mi yaumil jumati fas'au iki perintah fas'au budhalo ngaten ila dzikrillah maring sholat Jumat tinggalen sing nyambut gawe tinggalen dodolane tutupen warunge niku sing nyambut gawe yo lereno nek wis ana panggilan salat Jumat. Mila nek kita tingali nggih ten masjid-masjid niku. Mulai jam pinten umpama manjinge 11:30, mulai jam 10:30 wis maca Quran. Iku lak kaya dene maringi setunggalipun apa-apa. Wong hadise Kanjeng Nabi nek nerangaken nggih ngoten. Sapa sing budal dhisik oleh unta. Lak ngoten. Mari ngono oleh nopo ya oleh anake unta sampai terakhir nggih imam kaya dene Kiai Khatib iku wis mulai khutbah dadak sik kawit teko le opo iku oleh ndoke cecek lho ngaten saking dak apike lho ngaten lho munggu Kanjeng Nabi sing apik teko sing awal wau nggih teko sing awal fas au ila dzikrillahi wa dzarul bai Zalikum khairul lakum ing kuntum taklamun. Nek sampan weruh luwe apik. Teko dhisik niki wau. Kadang kita mboten weruh alas sing penting sik menangi. Lah nek kita niku terus pedomane sing nek napa sing penting sik menangi. Lah terus ya napa? Ngaten. Dak kadek ngrungokno khotbah Jumat. Padahal niku ugi merupakan rangkaian dari kita ngelampai ibadah sholat Jumat. Fa'idha kudiyati sholatu, tatkala wis rampung sholat Jumat, sholat Jumat iki lho wis mari, fantasiru, mongko gemelaro siro kabeh fil ardi ing dalem bumi, wabek tahu landole o siro kabeh mim fadlillah, nggih saking nopo anugrah, saking ngarsane Gusti Allah. Wa dzkuru lan dzikira sira kabeh Allah ing Allah kasiron kelawan akeh la'allakum supaya ana sira kabeh iku tuflihun wong kang padha untung kabeh. Nek wis mari salat Jumat, lah bali omane. Ngoten. Dadi para mitra Suara Giri yang kami hormati, saknopo Islam oleh noto penggawean tinggalan nek wis kerungu pengumuman wis badene dimulai sholat Jumat nek wis mari balenono maneh budhalo maneh nopo gelaran maneh dagangane. Nah niki para mitra Suara Giri yang kami hormati, nek wis rampung sholat Jumat ngaten nggih. Nah kranten menika nggih insyaallah benjang tasik kita terusaken kaya apa mulyane dina Jumat. Mugi-mugi wonten manfaate. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutakabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa waladan shaliha. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun
waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.